Nih, nyong. Ini gue ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Ini mutar aku ora tanggung jawab lho. Mutar tak sanggane. Brodol rambut dhewe ora. Tusuk kene kuwi tenggu. Mati dereng. Edan. Mentol e, Truk. Edan. Aku isin iki entukane jagoi Ndoro Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja bokon sikil. Engko gak sing ampuh mengendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Ketitik iki malang-malang kada ana ing ngarepku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Pati Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna, kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa guna nih. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pati Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembukan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, mekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembukan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngestina ora ketampung sedelo. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mungsu. Chris John iki sapa, Gong? Pemain bal-balan. Us. Ngendelke Antasena apa dikira Kurawa wedi? Ah ya monggo nek arep do mlebu ICU. Aku sing ngelekke lho. Nek sampean nekat nuwun sewu, niki pancen wong peng-pengan tenan. Niki Kurawa ajeng nekat ndara, nek Kurawa nekat ora sampe melu go jotosane kabeh Pakdi-pakdiku. Modar ora kowe. Aja mung Pakdimu, mbahmu jotosana. Lho, mbahku sapa? Iki arep dhewe iki. Kok malah aku ditawak-tawake dijotosi. Sertayu wonten dawuh. Wis ora kena diperinggake becik. Wajib ditegeli para-para kawanin pancen Semar ora gelem tekan negara Ngestina lho iki ngestaken dawuh paman kula terus minggah Bagong ora gelem enake wong tuamu aja kelakon dosa Karang Kademel tak bumi angus silakan nene nuwun sewu lho nek kewalik kula ora tanggung jawab sampean ora iso gawe lara para wong-wong Karang Kademel ning sampean sing morak-marik barisane aja dundang Bagong gene marganing patimu ketiban tangane Ndara Antasena sampeyo mati dening aku pun sekecake nggih wong edan ora nantangi kok juru minggat ayo Pakdhe nek arep kepengin kewirangan mungsu Antasena gene marganing patimu kaya Antasena Oh,
Wah. Dibalik set si sortanya wes ontosino blup kena dodo tembus apa lagi dekok tumbah tak usung nak nyum wah asik kadang nonton tumbah tak duduk samlo ke sirai sortanya men iso satu kaya sampean mau lu malah kulo melu mencelat deh. Jenenge kowe urung kukuh bakuh. Durung sentosa awakmu. Jian gleleng tenan. Seneng aku. Gemes ya aku karo sampean. Wonge uncul aku uncluk. Kaya wong petuk, petuk dasmu. Nang temandang ampun ra jaman-jaman. Rampungi, rampungane asip makacarane. Gatut kocok dasar Pronyoto Siwokarto Marmo
Ayo, nanti Semar. Kukupan Siwono Yontoko bedanda dari Gatot Kaca. Wah, sumbar we, pasti. Wah, nah dia jamu mutiar jeneng aku. Kukoro. Ndhe idola dhewe-dhewe. Bagong idola Ndara Antasena aku nek ora. Ih, gemes aku. Wah, lha kang gresik muni. Tampile ra jamak-jamak. Karta marma iso bablas. Yo nulung garing nggih. Rampungi to, Lur. Yo. Tomo ya anak pendito kami. Idak sikile. Set. Ora. Waduh mati aku. Candak sia iso wok balik. Halo. Seneng yo. Waduh soto ngantem. Yes. Ora ono apa-apa. Tenono. Aku nak tegel tak uyui kowe. Nang gandeng sampean ku bendoro. Ngopo kowe, Truk? Wah, pamer ora. Sampean niku jane upama aji-aji sing iso ambles bumi niku mang paringi kula iso ora? Iso wae. Ngamet tambegan. Wis. Iku ora guyon lho, ora. Nek jan wegah ora tenanan. Niki wektune mung sak jam. Mung sak jam luwih sampe bumi, mung sak jam luwih saka kuwi mati nek ora metu. Ayo jelas kok ya. Sak jam ki suwe. Padake ora. Wis jajalan cobanen. Carane nyoba? Ngampet ambegan. Habis bumi. Iya betul. Wah, seneng matur nuwun. Sak jam niki, sak jam. Wis, nek tak pamerke gareng tuman wae sak. Ayo terus, Den. Sambri ngono ya. Sambri kabeh. Ayo, Dara. Ayo, Dara. Dara, Dara. Kowe ngerti perang Ndara Garut kaca. Wah, ora ana tunggale, Le. Ora ana tunggale. Wis ngambah Dirgantara. Sejus. Urawa pirang-pirang modar kabeh. Ya kok seneng Ndara Antarja. Lho, dasarmu apa? Seneng karo Ndara Antarja iki diciprati kekuatane. Masa? Heeh. Contone? Oh. Bila celeng iki. Tar, truk. Asem iki. Munggah sik. Heh, ngene iki. Dadi ana bejane dhewe-dhewe. Mangkane ta. Arene ndi sae? Dara, ngopo?
sakit manah kula ndara. Mergane Petruk niku ngalem ndara Antarjo ingkang ngeroka. Petruk niku diciprati kekuatane ndara Antarjo. Kekuatan apa? Isa ambles bumi. Ndara kula nyuwun terbang ndara. Ono nang omah telu. Ora terbang selawatan. Terbang munggah lho ndara. Nyuwun ndara. Yo, niat tenan. Niat. Ora singunen. Mboten. Merem. Ngambet-ambegan. Sampun apa ndara? Wis. Carane? Sikil digedruke lemah ping telu. Karo batine nyuwun mabur. Modar kowe, Truk. Wah, gleleng aku. Ah, madake. Petruk kandung golong. Petruk kandung golong. Iki nalindring pringgondani Raden Giatung kanca Petruk. Tekle aleman ora. Petruk kandung golong. Terus terus ora kurang ajar, Truk. Terus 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 ora kurang ajar. Aku ora cametan, Truk, terus ora. Kaya bel. Jijireng ora. Aku iki iso jijik senengane. Kowe sambles bumi aku iso mabur kok. Ayo Bagong dimingi-mingi, Bagong dimingi. Yo yo yo. Gong, hei. Tak mencolot ya, Le. Mencolot to. Udus. Terus nek mati iki mbok pamit. Truk. Napa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Aku iso maksep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarjo ya. Aku iki lak don mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetok aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amblek diadamu. Do pamer ta iki critane. Oke. Okay. Diparingi sapa? Ndara Antarjo. Gareng kaya iso mabur. Ah kenae ndara karo kanca. Ya aku nek ora njaluk sik kocelek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Cluk, hey. Ndara? Apa? Ini do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin rasa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petruk njaluk pusakane Ndara Antarjo diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kowe apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Bola aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petruk. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso. Ini bisa ada garing. Aku bisa ada segoro kaya ada daratan, tapi ada banyu, ada ora kelelep. Yang pamer kan dadak golek segoro. Terus kalau yang pamer ke Petruk ada garing gak ember. Oh, telek. Iya iki. Lah iso aku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah lah pokoke aku ngleleng. Yo. Nggo kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petruk, nggawa keris wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Dobus. Heeh. Dobus. Iya. Dobus ki ngapusi. Ha iya.
regane rasa. Kene iki ting clekune. Dadak golek nggon-ngonane. Ya sing penting rata, nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa? Iki Kurawa ora rasa ndagel, rasa ndagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Wis ambles bumi iso digradi ndase wali lah. Hubungane apa? Aku takon kok wangsulana. Lah tak wangsuli. Eh iso ambles bumi to? Iso gleleng gleleng gradi ndase wali lah. Atene sigar, ah berarti ora ngampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Tak ajar ora. Reng apa? Wis iso mabur iso. Gradi ndase wani ra. Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki. Gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa sapa kowe, kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Nek, mung gradi ndase Bagong kok ora tegel. Gajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semoyo, tagih ming semoyo. Aku kok ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pita kok malah kebalik ta iki? Nih, nya. Ki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek mutar aku ora tau jawab lho. Mutar tak sanggane. Wis gak wis, mari tok tugas akhir rumong mutar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati direng aku kowe. Nganggure tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pirang ya, Truk? Yo. Kowe sae duwe to obat iki ora masalah. Yo. Brodol rambuté wae ora. Edian nak, ano golek keris? Oke. Anak ni drei. Terserah. Tusuk kena kau tenggelam. Mati drei. Edian. Mentol etro. Edian. Iya. Coba nyonya nak petengah petro. Wei wei wei. Ngawur orang. Gue nyobolan deh papa orang. Golek bendo. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entukane jagoi Ndoro Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Ajek bokon sikil. Engko gak sing ampuh meng ngendas tok. Ora meng nggon aku ki ampuh sak gagange ora meng ngendas tok. Wedan ora apa-apa. Ya nggon empuknya. Edian ora apa-apa piye? Heh, saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo, yo. Kata undi. Munggah kok katoke diceneng. Ora langgleng. Dene mereke mung jeteman. Kene to Kang ora. Aku jekem lho. Ya. Lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 33. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempet lanang lempet rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ya ambles iki lho. Yo. Gong gong gong. Gong. Rambutku. Ayo kapa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, Asengkune Dursasana Durmagati Citraksa Citraksi arep gegerke Karang Kedempel. Sampyo dene aku.
harap menyerah. Pate Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati aku. Mati tenang aku. Ini orang limpe Melayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenang aku. Ayo gong, kapake gong. Plotrake. Ojo. Kok iso nangane anggere miloro wong. Ancamane mung siji diplotroke. Senenge aku. Mangkel aku. Apa aku bakal? Kowe metu ngendi wae? Kowe metu bumi Petro saiki sambles bumi. Kowe arep metu dhuwur gareng iso mabur. Helikopter 2, helikopter 2. Arab segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kijang 2, kijang 2. Aduh, aku njaluk ngapura, Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa aja bali. Hah? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene. Cucu ndasmu. Ya to, Lur? Heeh. Komandan angkatan darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki opo? Linmas ya, Lur. Kowe iki nek ora ngerti rasa sok omong to. Goblok ning gaya. Oh kuwi peting aku kuwi. Ngayal mandal. Wah, jantung banget. Komandan kok Linmas. Ayo komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen. Apa Legend. Lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngri krungu tembung helikopter kok teratapan. Ini ora bali ngrekoda wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Leng malang gerik. Oh iya lah liye. Aku ki sing meneh kadigdayan karo kowe kok malang gerik. Nang ngapunten arang kesupen. We. Pripun, Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medhun. Kadi glindingke. Cilaka iki. Neng ngoten kula ya wis boten iso, Den. Ya wis kliwat sak jam ya ora iso to. Jetenak pusakaku ming sak jam. Oh iya. Jajal gong ndase digraji. Ndasmu. Meneh mlethek. Kok iki ki jaminane ming sak jam. Ming sak jam, Mbek. Mbek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta. Arta dasar kene nang pasar aku arep pamer kasude bian arga linggih sanggawa keris wak tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat sekop pitung dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat mati tenan kowe. Aja. Wis rasa wae, Tru? Wis rasa. Wis tuku dodol obat oles kok biasane wae. Ayo dadak. Malik buka sulapan barang aneh-aneh.